sakderipun kepareng punika punang canela selop dipun lolos tumuli dipun bacotaken panglolosing duwung saking angganya temantian kakung sakawit sakderipun sumungkem sifat kandel utawi pusaka kedah dipun lolos langkung rumiyin ing mangke sigra bangkit jumangkah tumungkuling bantala samata sumungkem ngaras pepadaning Rama Ibu nelakaken tandha bekti ngluhuraken asma ngangkat derajat pepunden pini sepuh sesepuhipun ing mangke konjem hamari kluan Jawa tasta mangkono pangudyas maraning driya kang wus kawiya sing lati duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu jimat pepunden kawula ingkang datla pundi-pundi datla tresnani ingkang putra putri kang marak sowan ingkang putra putri ngaturaken sembah bekti kang agung ngaturaken sewu kalepatan kang ageng ingkang putra putri hemut nalika Purwada Sina nalika linahirake ning jagat raya Kanjeng Rama kang wis bangkit angukir jiwa raga dene Kanjeng Ibu kang mam minangka papan yoga brata nawa candra dasa ari suwene Rama miwah Ibu kang wis ngluwentah wiwit milai timur ngantos akiring dewasa ing mriku ingkang putra putri ingkang saged paring piwales ingkang putra putri ingkang saged sembulih ananging kang putra putri kepareng badhe owal saking panggonanipun Rama lan Ibu ingkang putra putri nyuwuni dipangestu Kanjeng Rama ingkang putra putri nyuwuni dipangestu Kanjeng Ibu mugi bebrayan menikang putra putan samangyono rahayu widodo kalis nering sampikolo noniki awet saking berkah pangestu jenganti kodoh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kanthi ngepuk pamedanganing atmaja temanten kakung saha temanten putri sinuntak sekabehing donga pangestu sakala kawijil pangandikan kang aris wasita ati gede-gede ger anakku sakloron bocah ayu bocah bagus pangapun wis tak tampa liwat puja pangastawaning bapa lan biya muga tampanana ya nger duga-duga padha digawa ngati-ati aja nganti keri lan iki menangka samaptanira sangunira nggenira gebyur Pranagung aja nganti medhang minyur ya nger padha tresnana ing lahir tumusing batin murwani lan uga mungkasi nger muga-muga bebrayanmu sinengkuyung para pepunden para pinisepuh para ngalim para ulama lan para-para kang siniwaka ing pahargyan muga iso mahanani marang katentremanmu ya nger padha macinamaten ling tenilingan sayek saya kapti aja mawas kuwi ndek dhuwuring pangkat lan derajat kabeh menungsa sangka ati kang minangka pawitane jeneng slira tresnani ya nger ngestokaken dawuh Kanjeng Rama ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu mugi pangestu kang tansah kasuwun paripurna dipun bajutaken sembah kalbu langkung rumiyin sumungkem warsa padaning Raka garwa ya guru nadi kersanipun boten salah penafsir boten ateges menungso nyembah menungso boten ananging menika njumbuhaken dawuh bismillahirrahmanirrahim ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa jejering priya minangka pimpinan jejering wanita jejering priya minangka pangayom jejering wanita wanita kudu tansah wani ing tata tansah mundi dawuh dumateng kang garwa selagi mboten singklar saking madyaning bebener sumungkem ngarsa padaning Raka garwa ya guru nadi kinarya tandha bekti dumateng kakungipun
tumuli punang canela utawi slop dipun agemaken ing mangke tumuli punang duwung dipun papanaken malih wonten wangkinganipun temantian kakung. Pamasanging punang duwung wonten angganya temantian kakung utawi wonten wangkinganipun temantian kakung paripurna ing mangke tumuli lajening tata adicara adat candhakipun naninggih menika kacar kucur guna kaya ya kacar kucur tampa kaya kacar kucur minangka pralampita donga mugi rejekinipun temanten tansah mancur-mancur banyu mili datan ana kendhate datan ana sangsaya ing marga kacar kucur wong adoh dadi sedulur kacar kucur dumadosan saking kacang kawak ketan kawak dele kawak sinartan arta receh kacang kawak ketan kawak dele kawak wong liya mugi dadya sanak kacang kawak ketan kawak dele kawak sak kawak-kawake kacang sak kawak-kawake ketan isi kawak mantene ewa dene arta receh menaka kaskaya guna kaya niring setya mugi gesangipun temanten tansah kasinungan sandang kelawan boga kacar kucur tinampi dening temanten putri kanthi suka pratandha sangat maja temanten putri nedya dados wanodya kang gemi nastiti tur ya ngati-ati minangka daringaning keluarga paripurna tinampi tumuli tinangsulan ing mangke asring kacar kucur dipun titipaken dumateng Rama dalah ibu Sang Rama miwah sang ibu namung sak dermi titipan sak wanci-wanci ing mangke putra putri betahaken badhe dipun paringaken malih dipun tampi Bapak Sukabdi paripura ing mangke tumuli lenggah malih lajuning tata adicara adat candhakipun naninggih Kembel Bujana Andrawina Kembel Bujana Andrawina utawi dahar sesarengan kang dumadi saking boga jenar boga kang wus ngarani sekul ewadene jenar menika kuning sega kuning segane manten anyar kang lenggah ana ing Balai Pekajangan Sinudarsana tinampi wujuding boga jenar alhamdulillah sampun tinampi bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar monggo temanten kakung handulang temanten putri ingkang ngemu werdi sinandi minangka tandha katresnanipun ing lahir tumusing batin tumuli dipun bacotaken temanten putri handulang temanten kakung ingkang ngemu suraos ingkang ngemu werdi sinandi minangka tandha kaprastiyanipun dumateng garwa kang kinasih tandha bektinipun dumateng kakungipun dulang dinulangan saling menyuapi temanten kakung handulang temanten putri handulang temanten kakung manunggaling katresnan kang sejati ya jatining katresnan ana rasa enak lan kepenak dadi rasane wong sakloron ana rasa ora enak lan ora kepenak uga padha disangga wong sakloron alhamdulillah paripurna tumuli temanten sarimbit pinaringan unjukan tirta wening ya tirta perwitasari ya tirta kamandanu ya tirta panolak ing memala tirta
tirta wening kang kabret saking kendi pratala tasih wening taksih menep ingkang ngemu suraos ingkang ngemu werdi sinandi sedaya tumindak sedaya pakaryan saking temanten arsa katindakaken kanthi weninging penggalih meneping kalbu. Mugi handayana dumateng kaki saha nini temanten. Mugi anggenipun gebyur Bapak Agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah. Amin Allahumma amin. Ing pangke sinarengan sirping gongso lokananta. Paripurna tumuli temanten jumeneng Rama Ibu Bapak Sukati Tele Ibu Mujiati mugi kasuwun hangapit apit temanten sarimbit kabudut gambaripun minangka tandha sejarah benjang dumateng putra wayah. Mugi menika anjenengi lan ugi sabiyantu pandonga sakawit dayaning tiyang sepah ana mung klungsu-klungsu nderek udu saos pamrayogi dumateng bebrayan punika putra sekalian. Mugi bebrayan punika putra sekalian kusumaning ayu pitarahayu mewah raka Mas Bagus wahyu solikul huda tansah atut runtut reruntungan nilarakan bab cecungkrahan nengenaken marang pepoyaning kautaman tumuju bebrayan agung sakwanci-wanci Gusti Allah paring amanah paring dzuriyah ingkang awujud pratiwa kang bisa bangkit tata jalma. Mugi dados putra ingkang saleh utawi salehah mayos kakung utawi estri sami kemawon. Sagung perlenggah para punden paripurna adicara adat ngancik laksitaning adicara pahargyan kalaupun jejering pambiyawara kepareng ajih amiwiti adicara kanthi setunggalipun pangandikan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan kasugengan tansah jinangkung dumateng handika telasan kula. Salam takdim bektos kawula kunjuk pangarsaning para pepunden para pini sepuh, sesepuh, para ngalim, para ngulama, ugi dumateng kaki sonini besan sutresna, pangombyong, panderek, pangayaping temantian kakung, ingkang midil saking wewengkon Sambirejo Jiwan, ingkang pinantu sagunging pahormatan, muka dimah sampun kepareng kelotar-kelotaring pambuka, kepareng kula anglajengaken totrakiting adicara sampun rinakit, rinantam, rinumpa, kekirang wicaksana, mbok bilih anggen kawula matur kalantur-lantur sumangga kanthi linambaran sucining manah meneping kalbu kita sami manenggung puja hastawa puji astuti kanthi hangaturaken waosan purwakaning kitab suci kinarya pambukaning adicara monggo kula dherekaken ngalah hadiniyah wa kuliniyatin sholihah al-fatihah.